Wa niku jamak saking korya. Korya niku ya korya desa. Lamun penduduk pira-pira desa niku padha iman lan takwa, mesti ingsun yakni bakal buka pira-pira barokah. Ora mek barokah sitok to, pira-pira barokah. Lah barokah niku napa? Barokah niku ziyadatul khair. Bertambahnya kebaikan. Tumbuhnya potensi-potensi positif. Hilangnya potensi-potensi negatif. Niku dalane namung amanu wa taqwa. Iman dan takwa. Niki diomong nempel sampai bosen nak krungu nggih. Sampe lamun setengah bosen krungu istilah iman dan takwa. Ora terima kiai tok sing ngomong. Sampai saya ana iptek ana imtak. Wah. Seakan-akan iptek dan imtak itu sejajar. Jangan disejajarkan gitu. Iptek itu sesuatu yang netral-netral saja. Gitu? Ini sebenarnya pangkat wonge. Wonge kira iman. Orang duwe iptek ya melaku. Wonge kira iman. Nyekel iptek tambah melaku. Mungkin lah iptek ini. Iptek ini tidak mungkin tadi. Mungkin saya nyekel penyanyi juga nyanyi. Saya nyekel kiai juga ngaji. Iya. Saya nyekel tukang cembe dodolan apus-apus juga ya terus bunga-bunga. Sinyal kalau tukang ngobrol ya tunggu tawa-tawa barang. Ini ku iptek, iptek itu netral-netral saja. Wah ini ku dia salah satu bentuk kanugrahan saking Allah. Jangan dianggap sesuatu yang bisa merubah keadaan sebegitu rupa. Sing merubah keadaan penak lara penak itu hati nih menungso dewi-dewi. Dunia saya isinya niki diserana Allah yang menungso. Menungso kuwi. Sahawak ini ku diserahkan Allah yang hati ini. Jadi idha sholukat, sholukal jasadu kuluh, wa idha fasadat, fasadal jasadu kuluh. Ini ku hati. Nah, sing didawane ini ku wawu. Didawane wahyuni Allah dengan Nabi Dawud. Sing jolok kuluh ini Allah tak, lihat Allah orang. Ini ku sing dibici hati ini. Ya. Dan selama ini nuwun sewu. Kalau panjenengan itu setengahnya serada pelendran. Ora patek ngupakara ati. Lek raiku kulen digawekno obate. Mripat beleken digawekno obate. Weteng senep gawekno obate. Klambi awak serada udo digolekno klambine. Usum adem golekno kemul. Rambut kena ketombe ngene digawekno sampo. Lah saiki lek ati dilipen kok ora enek obate. Ati ini ngeluh mumet, gak enak sing nambani. Iya tak? Cara uang itu ngingu mano, bolak balik sing dicet iku kurungane, mano bengak-bengak, teluen rati pakane. Muka sing marai kurungan larangi mergo mano Iya. Masa kurungannya wapik ngilap lek manuke kaya biatang ora iso muni piye-piye nggih sampean dol pirang juta jajan. Tapi ana manuk kok kung tenan dijak lomba sampai sak kabupaten kok menang. Niku ana sing nyang 10 juta 15 juta ngono kadang urung diwene ya. Lah ngoten niku kurungane lagi melok larang. Nggih. Kurungane melok larang sampean nek kurungan regane sak juta. Tapi manuke kok kok ngono ora iso nglegel, ora iso manggung. Ora iso. Didolaran lho gak pahi. Jenengan dadi makhluk niku isone negel apa? Sama negel lah sak iso-isone. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah, ngono sama negel sing ajeng. Diketeki yo, ya Allah. Ya Allah, isuk jam itu. Ya Allah, kaya mana aku tadi lah. Hur ketekung, awan ya. Hur ketekung, sore ya. Hur ketekung, bumi. Hur ketekung, ini ku sing duwe marem. Iya, sing duwe marem. Ini ku mengkelek ketane ringin telak digolek no dia no sing duwe. Sama ada orang sama orang yang pasar. Orang tahu tuh mana mana kutut golek ketane ringin yang pasar nih. Ini sing golek no malah juragane. Golek no pur, golek no manuk kuto, ano pa, ketanireng, di golek no kroto. Ini usah golek no, rasa manuk aja, rasa golek. Cukup juragane mergo
sregep negel. Nah, ati kula samane ati sing negel apa ati sing bijet? Lha nek ro dhuwit ngenegel ur keteke ur kedhuwe. Ora ur keteke tapi dhuwe-dhuwe. Dhuwe-dhuwe kuwi nek cah wedok yo ayu-ayu, ayu. Oh negel kok ngolah ngalih ngono kuwi. Malah diketeki sing duwe malah misuhi sing duwe. Oh matamu picek lho Mas. Nek manuk kok malah misuhi sing duwe dibelah. Dibelah cek mending. Nek kucing malah dijarno ae kok panganan cek ngono. Ngono niku monggo sakniki ayo berlomba-lomba negelno atine dhewe-dhewe. Dipanggulno dhewe-dhewe menurut isane dhewe-dhewe. Samane iso maca selawat, maca selawat, istighfar, istighfar. Panggonane teng pasar ya dodol sing bener. Aja sampai apus-apus. Panggonane dadi pegawe ya dadi pegawe sing tertib. Dadi kiai ya mulang sing ikhlas. Dadi santri ngaji sing ikhlas. Dadi guru mulang sing bener. Dadi murid ya ora neko-neko sekolah sing tenaran. Sedoyo gantung teng Allah, iku mengke rahmate Allah mesti bakal sumebar wonten masyarakat niki. Lebih dari itu kita akan dianggap sebagai ummatan wasaton, menjadi khairu ummatin. Bagus-bagusnya umat wonten ngersani pun Allah Subhanahu wa taala. Ini kuwi wau, sing tinggu dasar niku wau. Wahyune Allah datang Nabi Daud. Nah, enak wong kok sampai njaluk tulung liyane Allah, malah bumi langit dibumpet karo Gusti Allah. Tapi lek enak wong kok njaluk tulung ning Allah tok, bumi langit ngalang-alangi, Allah tetep golekno dalan dalan keluar. Niki jadi ngotot ini pun mireng ni gue, jadi saya ngusul ngotot. Ngotot ini pun mireng dah, ngulur ngotot ini. Tapi kok panggil aku aku, gue panggil aku. Kenapa sebabnya? Kok isu panggil aku? Mereka ni gue lah panjangan sedoyo niki, corong nekani undangan ngotot. Posisinya kaduan. Nekani undangan posisine kaduan. Dadi ragu-ragu engko ge uman berkat, engko ge ora ngoten lho. Jenengan lek napa nekani undangane sing di omah utawa pas resepsi napa pernikahan utawa kok munggo sampean ge ngono apa malah kumpule sopir, malah jejere tukang becak ngoten. Niku nek arep nek jumjuman berkat bareng sampean ora ro. Malah kadang wis pesimis salah, wis paling ora uman wong atase tukang becak kok ngoten. Mungkin apa? Sama dia penganggap lah sing duwe gawe niki cetil. Sing duwe gawe cetil. Padahal sing duwe gawe sugih, malah kadang-kadang sing dicono supire. Khusus kanggo wong 5-6 iki rewang utang 5 iki sopir karo tukang becak dicono. Iki sing ngarep panggung iki gampang kapan-kapan guri-guri kene. Yo malah ngoten to, Lek. Ya Allah, mung ngono man. Amun dikira lek sing diparingi kawasan iki wong dhuwur-dhuwur tok wong sugih-sugih mboten mesti wong ketentremane kadang-kadang enten teng isor jembatan. Iki wong sing urip teng isor jembatan wis gawen santai, ora peduli dolar mundak mbok ora mundak ora roh ndak ya. Gitu nggih. So santai wawon, butuhe pokoke lek cedhek ning restoran kok enek sisa dipangan ngono sa ayeme ra karuan. Niku jenenge ketentreman lho sing roh dolar roh iku malah bingung kadek bingung aja-aja. Bingung aja-aja, betul. Ngomong ning korane teraja-aja bingung wong akeh. Nah, wis sampeyan niku pun, sakniki belajar ngedepno ati, diadepno mantep manteng dhateng Allah Subhanahu wa taala, ikhtiar kewajiban diterusne tanpa enten beban, kuatir gagal. Nek niku dimantepi tenan, insyaallah kehidupan niki saged stabil. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya pikantuk pitulung saking Allah, saged-saged saestu-estu saged keparek wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Monggo kita pungkasi kanthi sareng-sareng donga Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu ta'ala barakan wa sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah fi ma huwa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azim sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم ثبت إيماننا ونور قلوبنا وسلمنا في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا من بيده الخير كله ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.